Sandang pangan papan kewajiban suami apa istri? Suami sing wajib ngingoni jenengan iki bapake Cacah. Ngingoni iki sego apa beras? Sego, Pak, ngombe beras gak oleh. Dik, yo beras panganen dosa. Wong lanang wajib ngingoni iki sego, mula secara agama sing wajib adang ki wong lanang. Bu, sampean ora adang ora dosa. Mulai sesuk gak usah. Dadine ibu-ibu terus. Kalau bojoku ning isor lampu kalau bojoku. Nomor loro nyandangi kewajibane wong lanang, nyandangi klambi dadi. Ora oleh sing wedok dikai kain nyedhek gen klamben, jaiten dhewe. Ora oleh. Wong lanang wajib nyandangi klambi dadi. Lah kewajiban nyandangi tibane sak ngumbahi pisan. Oh, tibane sing wajib umbah-umbah wong lanang. Bu, mulai sesuk gak usah umbah. Sandang pangan papan sing wajib gene omah ki wong lanang, omah ki dadi. Ora lek sing wedok kaya gamping pasir semen bataku. Nyedhek gawe omah kulane ana dhewe, tukang ana dhewe dosa. Wong lanang wajib gene omah ki dadi. Lah kewajiban gene omah ki tibane sak nyapune pisan. Lho lek ngono sing wajib nyapu omah wong sampeyan ora nyapu omah ora dosa. Mulai sesuk gak usah. Mula ning Arab Saudi ki apa nek wong wedok adang nyapu mbah-mbah mboten enten. Lah nyapa? Kono negara Islam. Praktek Islam. Lah terus sing adang nyapu mbah-mbah ning Arab Saudi sinten? Lek ra wong Blitar ya wong Kediri. Didadekne TK. Awake dhewe iki lek gak sanggup adang nyapu mbah-mbah secara agama, kon golek pembantu, Pak. Kalau wong wedok Arab iki ceritane lek petang dina gak dikumpuli gak kuat. Mergo wong wedok Arab iki gak tau nyambut gawe, uripe mek ndelok TV karo dolanan HP. Sing adang nyapu omah mbah pembantu. Nomor loro wong wedok Arab lek maem mesti lawuhe iwak wedhus. Wis nganggur mangane lawuhe iwak wedhus. Iwak wedhus ki marakne tensi birahi tinggi. Mula wong wedok Arab lek petang dina gak dikumpuli ndak kuat. Lek wong pagu lah mbok rong wulan ndak masalah. Mergo nyapa siji ra tau leren lek nyambut gawe, nomor loro ora mangan iwak wedhus lek ora rewang. Mula nafsune ndek. Cowok iki sing lanang ayo tedhek ayo nyelentak ra kiri. Lah nyapa tedhek ya sesuk wayahe tandur. Kalau letonge wayahe Mula teng Arab Saudi ki tak duduhi yo lek pegatan gak enek gono gini. Amen. Ning Arab Saudi ki ora enek pegatan gono gini. Lah nyapa? Mergo omah witakane gono. Mobil yo tekane, motor yo tekane, sawah yo tekane. Gini ki ra ndek apa-apa. Mula lek pegatan gini metu gak nggawa apa-apa. Lan pilih ning pagu enek gono gini, mergo gawe omah sing kangelan ora gono tok gini ya Kak. Sing ngopeni sawah ora gono tapi karo sampai enek ning pagu iki gini ngetek bareng enek. Mula lek pegatan enek gono gini, mergo sing kangelan duduk gono tok gini ya melu Kak. Nah bener malah nemen. Ile malah nemen ya tuh gini. Loh, wong wedok pagu ki istimewa. Ten pagu ki sing adang nyapu omah umbah-umbah wong lanang wong wedok. Kayak ngene iki lho, Pak. Wanita Indonesia itu istimewa. Lek enek dawuh sok ning neraka sing akeh isine wong wedok tak duduhi, duduk wong wedok pagu. Amin. Mergo urip sampean ki bantu suami. Adang sing wajib sing lanang kok tandangi. Umbah-umbah jenengan tandangi, nyapu omah jenengan tandangi. Lho saestu. Mula lek enek wong pagu cetil karo sing wedok ndak pantes. Sampeyan lek gelem kerja ning Arab, adang nyapu omah mbah-mbah, gajimu 8 juta saiki. Kowe jajal saiki sampeyan bendina adang nyapu omah mbah dibayar pira? Lho ngono setahun Asyura kon tukokne gelang ngene kok ya. Adang lebaran ya ora tukokne klambi, ya Allah. Wong lanang iki lek 3 wulan pisan ra nukokne klambi ra pantes. Minimal tukokno rego 600, Pak. Lho, sampean iki lek 3 wulan pisan tukokne klambi rego 600 iki padha karo sak wulan digaji 200. Murah apa ora? Aku ora sombong yo pendak 3 wulan pisan bojoku ajek tak lebokne tuku klambi.
Sapa muni dilebokne tok? Ya tak tukokne. Wingi tak tukokne ning ngene tokone Mak Rini mantan Bupati Blitar. Dik mlebu milio sak sirmu sing penting aja punjul 50.000. Tibane padha cetile. Sing terakhir Pak demo-demo saestu jenengan resep Kanjeng Nabi jenengan maling. Tanggal 10 Muharram sampean kei belanjaan lebih. Niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Kula pun bertahun-tahun praktek dan Allah paring kajembaran saestu Pak. Bojo kula wis titen pendak tanggal 10 wis muni. Nek emet nungokne apa? Lho tak jak nek ngomong aku wis mikir. Deh tenan. Tenan jajalan Pak Imam, jajalan. Engko bojomu lek mulih takonono Bu, lek mlebu omah krungu ora Pak Lukman muni mek krungu apa ora? Bojomu nesu krungu ndek kuping kok. Kuwi nesu berarti bojomu. Sing terakhir bicara Asyura, bicara nyantuni anak. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge gelem ngelus-ngelus sirahe cah yatim nang tanggal 10 Muharram, maka sehelai rambut akan menjadi satu kebaikan. Sehelai rambut Allah akan meningkatkan satu derajat kemuliaan. Nyantuni anak yatim ngelus-ngelus tok kaya ngono kuwi. Apa meneh nyango. Jadi maknane niku ya makna nyata, enek makna kinayah. Nyatane ya ngelus-ngelus pancen ya oleh ganjaran. Tapi lebih dari itu nyantuni. Mboten enten Pak, kadang-kadang kula ngamal ibadah sing ngampuni ngalahne nyantuni anak yatim mboten enten. Mergo Kanjeng Nabi dawuh ana wa kafilul yatim fil jannati hakadha. Aku karo bocah sing nyantuni cah yatim, karo wong sing nyantuni cah yatim, kuwi besok nang swarga kaya driji loro. Kanjeng Nabi lek dawuh kaya driji loro niki ngeten, ora ngeten kadohan. Ngeten. Lho lek ngono kesimpulane, wong sing nyantuni anak yatim itu mendapat surga plus. Satu surga tertinggi, yang kedua plus dekat dengan Kanjeng Nabi. Jenengan nek tindak haji kok mabrur sampean mlebu swarga, tak duduhi swargane rung genah. Apa swarga sing tinggi dhewe, apa cedhek karo Kanjeng Nabi rung genah. Jenengan iki lek sregep jamaah oleh swarga, jamaahe rung genah, apa swarga sing nomor 1, apa nomor 3, apa ndek dhewe, apa cedhek karo Kanjeng Nabi apa ora rung genah. Sampeyan lek istiqomah ndheres Quran, istiqomah ta jamaah oleh swarga, tapi swargane rung genah. Enek ngamal sitok sing swargane langsung dijelas Kanjeng Nabi, ya kuwi nyantuni anak yatim. Swargane dhuwur dhewe mergo swargane Kanjeng Nabi dan plus dekat dengan Kanjeng Nabi. Kita yakin sing mlebu swarga dhisik dhewe niku Kanjeng Nabi. Pernahkah kita berpikir sakwise Kanjeng Nabi sapa ya? Ternyata sing mlebu swarga sakwise Kanjeng Nabi niku tibane Mbok Rondo. Mbok ketika surga dibuka, Jeng Nabi mlebet swarga. Lah kok enak wong wedok bengok-bengok, Jeng Nabi, tumut Jeng Nabi, tumut Jeng Nabi. Jeng Nabi noleh, "Malaki wa man anti?" Nyapa bengok-bengok, "Sapa awakmu?" Akhirnya nyedek, "Ya Rasulullah, ana imra'atun qa'adtu ala aitamilli." Jeng Nabi kula niki rondo. Anak kula cilik-cilik, bojo kula sedo. Urip kula mek entek, kula damel ngopeni cah yatim tinggalane bojo kula. Jenengan janji sing ngopeni cah yatim celak kalih panjenengan teng swarga. Hari ini kula nuntut dateng panjenengan. Kanjeng Nabi mesem, akhirnya Mbok Rondo dijak mlebu swarga bareng karo Kanjeng. Sing rawuh mriki dadi rondo gak usah cilik ati. Sampeyan dipapak karo Kanjeng Nabi di depan pintu surga. Sing penting rondone ngopeni anake. Tapi lek rondone nglayap ae. Enek to rondo nglayapan. Lho jenenge nek jaranan iki kok yo ndelok yo dadi ta. Enek orkes sing ndelok kok joget. Wijan rondo kowok kuwi ngono. Pak, lek pengen dipapak Kanjeng Nabi bareng karo Kanjeng Nabi nang swarga, enek satu resep rabio rondo-rondo sing anake cilik-cilik. Kok sampean niati ngopeni cah yatim, sampean dipapak Kanjeng Nabi di depan pintu surga. Tapi kula pengalaman rondo kile anake cilik-cilik golek bojo malah angel.
enten piyantun Blitar yi anak kula niku anake cilik-cilik papat lho kok mantu kula ninggal terus pripun tulung lek enten jenengan padosaken ya Allah tak tawak-tawakne angel jawabane mesti Pak Lukman anake kathah cek cilik-cilik nek karepmu piye monggo purun kula rondo tapi sing gak duwe anak adik mulih ke Hongkong terus tak cuablek lek kuwi kiai ya gelem aku ya Bu nyantuni cah yatim nggih kena gawe sangu mlebu nggih lek saged ya aja ning bulan Muharram tok talah wong setahun iki ya 12 wulan lah lek Muharram tok lek niyane nyantuni napa terus liyane Muharram nyantuni Kanjeng Nabi ki dawuh ngeten sapa wonge gelem nyantuni cah telu ae cah yatim piatu telu ae maka karo Allah kan diberi 3 kemuliaan siji sama nek gelem nyantuni cah yatim telu ae tapi rutin karo Allah siji pendak bengi ditulis oleh ganjarane tahajud pendak awan ditulis oleh ganjarane poso nomor loro sapa sing gelem ngopeni cah yatim telu ae pendak isu oleh ganjaran jihad fisabilillah pendak soleh oleh ganjaran jihad fisabilillah sing nomor 3 sapa sing gelem ngopeni cah yatim telu ae sok nang swarga dekat dengan Kanjeng Nabi nah lek saged teng mriki ya muga-muga wis enek gawe PPAY paguyuban penyantun anak yatim golek omong 50 tiap bulan tarikan 20 ketemune untuk duit 1 juta lah duit 1 juta ini digolekne cah yatim telu Mbak anak sampean iki berase sak wulan pira 7 kilo tukokno cah telu 21 kilo Mbak iki lek sekolah sedina pira sangune 5.000 berarti sak wulan sekitar 120.000 sampean kei cah telu Mbak klambi seragame dereng tumbas sampean tumbas kok gelem nyantuni cah telu niku wau akan mendapat 3 kemuliaan sak wulan 20 sak wulan gudang garam saiki sak pak 26 Pak mosok golek wong 50 sak wulan 20 abot lek entuke sampean mek wong 49 iki sing ngomong tulisen ge genep-genep awakmu pokok sak wulan pisan gelem ora nggenku lek 20.000 tak wehi rono para nggo gula to lho nggih awake dhewe iki tenan desa ki Pak Lurah ngapunten kok cah yatime diopeni barokah lah ngopeni iki dalam arti ki 1 tahun mulane kok nek diceritakne enek wong uripe mek maksiat tok mek mabuk tok niku dosane di ngapura karo Allah ditakokne nang sing wedok Mbak kelebihane bojo sampean apa ndak duwe bojo kula ki tiap hari mabuk masa ganti kebaikan yo kadang-kadang lek subuh ki moro-moro tangi adus terus jamaah nang musala bar kuwi ya mabuk eneh terus apa kelebihane enggak wenten alah sampeyan eling-eling napa niki napa Mbak bojo kula ki awit nikah kalih kula mboten ngopeni cah yatim cah telu digedhekne mbok wis balik diculne golek neh cah loro basa balik wis terus diculne hari ini bojo kula sedo ninggali cah yatim loro wo ya iki sing marakni bojone sampean di ngapura dosane karo Allah ada satu amal istimewa ya kuwi nyantuni anak piye nek sak wulan 20 lem apa ya lem sak wulan golek wong 20 golek wong nyengket oleh sak ju wis cah yatime digoleki engko wis balik golek neh wah indah nih kula ini Blitar iki ya ditulis Pak anu yi jenengan muni ngono tak tulis tenan tapi jenengan tak tarik setahun pisan jadi pendak tahun moro 240 tak genepi 250 loh andekne hari ini rezeki karo Allah dilimpahkan pun monggo ayo nyantuni anak pun niki Pak sing perlu kula aturne tentang hubungannya karo Muharram bicara tahun baru bicara Asyura
Lek ngomong nih Asyura ngomong nih poso, lek ngomong nih Asyura ngomong nih belanjani lebih nang keluarga, lek ngomong nih Asyura ngomong nih santunan anak yatim. Niki ya gue kira perkara son horeg. Ya sing ulama ngomong nih haram ya pancen tugase. Pancen ya hukume berdasarkan pengambilan marojik saking kutubus salaf pancen yo haram. Ya wis hukum ngono kuwi. Wong hukum niku ya enek sing melanggar, enek sing nglakoni. Nggih napa nggih Bu? Enek sing muni ngene, leh mek setahun pisan neng. Wong sing salat bendina dilanggar. Wong salat niku wajib ngono kuwi ya ora kabeh nglakoni. Nek wong setahun pisan ya enek sing muni ngono. Bu, ngrungokne apa ora to kuwi? Omek menteleng. Lha kula niki ya sering to ngaji kene Mbah Yai Khosin. Jenengan nggih rawuh. Iya, dadi sing biasa ngrungokne ning kono kae. Iya, engko aku ngaji terus sampean muni ngene lha kuwi ora sing donekne kene Mbah Yai Khosin kae. Lah. Jadi kan ya kerep hadir nika. Aku ya nek sholawatan ibu-ibu ki termasuk rumangsaku sing penak dhewe iki ning kene iki. Biasa ibu-ibu ki gak pati anu tapi ki kok tak takokne Pak Imam grup pundi niku wau. Pagu mawon lho. Kok ya enek sing mening nuwun sewu. Iki jilbabe ya wis lunas. Seragame barang pun. Walah. Para hadirin, para bapak, para ibu, kalau kita bicara bulan Muharram, minimal kita bicara dua hal. Lek awake dhewe ngomong nih bulan Muharram, minimal kita bicara dua hal. Satu, bicara tahun baru. Karena bulan Muharram itu bulan pertama dalam kalender Hijriah. Yang kedua, kalau kita bicara Muharram berarti kita bicara Asyura. Tanggal 10 Muharram. Karena apa? Bulan Muharram itu yang paling istimewa tanggal 10 Muharram atau Asyura. Yang pertama, kalau kita bicara bulan Muharram berarti kita bicara tahun baru. Lek awake dhewe ngomong nih tahun baru berarti kita bicara waktu, karena tahun baru itu waktu. Kalau kita bicara waktu, Rasulullah dawuh menungso niku akeh sing gak pinter nyukuri waktu. Nikmatani maghbunun fihi ma katsirun minan nas. Enek nikmat loro sing menungso ki rata-rata gak pinter syukur. Nikmat kalih niku dawuh Kanjeng Nabi sing pertama nikmat waktu. Padahal waktu itu nikmat yang paling mahal, nikmat yang istimewa dalam hidup ini waktu. Karena apa? Waktu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali lagi. Mula bener sing didhawuhne wong pagu urip ning donya niku mek sepisan. Mboten sepindho, mboten setelu, mboten sepapat, urip ning donya ki mek Saat niki tanggal pinten Mbak? Masehi 14 Juli 14 Juli tahun 2025 ki yo mek sepisan niki. Jenengan urip ning donya niki mulai lahir bayek tuwek sampai ngapunten matek niku petuk tanggal 14 Juli tahun 2020 yo mek dina iki tok. Jadi urip awake dhewe ning tanggal 14 Juli 2020 ya mek sepisan iki tok. Sapa sing tau petuk tanggal 14 Juli tahun 2020 saliyane dina iki? Ngajungo tak tukokne vario. Mboten enten. Artinya andekan hari ini hidup kita tidak berkualitas, jamaah ora, deres Quran ora, sedekah ora, ngaji ora, silaturahim ora, nyantuni cahayatim ora, sholawatan ora, zikir ora, rugi sampai besok dina kiamat. Karena hari ini tidak akan pernah kembali lagi.
jenengan Pak kok maghrib mau gak jamaah nang Masjid Al Akbar wis sampai kiamat ora iso sampean jamaah maghrib ning wektu mau benjing saged sesuk tanggal 15. Jadi awake dhewe iki lek ngomongin tahun baru kadoan, detik itu baru, menit itu baru, jam itu baru, hari itu baru. Yo ngisak iki yo mek iki tok, anyar iki. Ngisak iki lho mek iki tok. Ngisak iki lho mek iki tok. Diomongi mek menteleng. Ngisak iki mek iki tok. Lho lek ngono ngisak iki anyar. Ora usah ngomong le tahun baru Islam kadoan. Ngisak iki anyar, maghrib mau anyar. Sesuk subuh ki ya subuh anyar. Jam 10 iki jam 10 anyar, mek iki tok. Lebih jeng enek domongi sesuk tanggal 15 kok ngengkel to. Dolek ngono sing larang ki waktu Pak, karena waktu setelah pergi tidak akan pernah kembali. Mula Sayyidina Ali dawuh sapa wong ning sasi Ramadan ora poso sedina ae. Padahal wonge waras, enek wong pagu nang sasi Ramadan awake waras ora poso. Lha nyapa kok enek waras nggih poso Ramadan ki wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Lho nggih, sampean iki lek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong. Mula sok Ramadan kok enek wong pagu isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong. Bu sok Ramadan nek tanggamu isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi ndang golek toko buka. Tuku kacang atom karo roti sisir gek terus diendangi. Assalamualaikum Pak D, luputku ngapuronen lagi ngerti iki aku lek sampean lara. Lara piye karepmu lek iki Ramadan sampean kok ngombe kopi berarti sampean Pak D ini menteleng lara ndasmu kuwi. Pancen aku rasir poso kok. Padha karo kaji lho yu, kaji niku wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne mek wong sugih-sugih tok. Sampeyan iki lek melarat dipenging kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong. Mula lek ning pagu enek wong tumpakane pajero mae tingkat sawahe ombo tapi kok durung kaji kuwi berarti wong. Iki sing selawat iki akeh wis kaji burung. Dereng iki akeh sing durung iki sing buriku iki. Berarti grup selawat rata-rata wong. Sing sugih niku lurah pagu niku lho wis munggah kaji nggih napa nggih? Mpun ta? Pak Lurah pagu dereng kaji. La ilaha illallah tebune ora ya apa ta? Alah tibane lurahmu wong. Iya. Mboten lho Pak Lurah dereng kaji ta? Alah sing pun kaji ni Mbah Yai Khosin nggih. Lek sandinge kuwi jenenge Pak Imam kuwi kere. Mergo Pak Imam durung lurah pagu dereng kaji. Alah lurah pagu lho. Alah pikir kula wis kaji to ya Allah. Lurah pagu lho. Alah dereng. Lurah pagu. Alah berarti Pak Lurah wong. Ya Allah. Nggih. Oh akeh sing bilani Pak Lurah damel ngopeni rakyate. Ya Allah. Pak Lukman iki mobile apik tapi ya durung kaji. Berarti Pak Lukman ya wong marah. Tulung ya yu aku mulih sangonono ya yu. Mergo aku wong sing rada beda ki salat. Lek salat ora butuh sugih, ora butuh melarat. Melarat ya wajib salat, sugih ya wajib. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Ki lho sing istimewa ki salat. Tapi rata-rata wong Kediri karo wong Blitar ki lek wis lara ora salat.
rumangsane lara iki oleh ninggalne salat gak oleh. Sama jajal ning rumah sakit Gambiran maghrib kedeloken sing gluntung lho apa gak gluntung ora salat. Anake muni ngene, Bu, ayah kok ora salat nih, ibuke malah jawab, "He, ayahmu lara." Lho rumangsane wong lek lara ora oleh ninggale salat ra oleh. Justru lara ki lho salat to, mergo wong lara ki kemungkinane loro, lek ora waras ya. Lho lek mati ninggalne salat iki mati apik apa mati elek? Elek. Mula jenengan iki lek ngendangi wong lara tulung to yu, wanekno nakokne piye salate. Piye budhe maki lara pangga wajib salat. Ora iso ngadeg karo lungguh, ora iso lungguh karo ngletak, murep, mlumah, miring. Lek ra iso-isomu apa to budhe? Kok iso mek ketip ya wis salat karo ketip sah. Lek ketip gak iso budhe tenang, mripatmu tak remne, tak salati. Mula jenengan iki lek ngendangi wong lara kudu nakokne piye salate. Lah kula teliti ning Blitar Kediri iki lek ngendangi wong lara ora wani nakokne piye salate. Lah tibake nyapa? Lah tibake sing ngendangi ya ora wonge teko. Ketoke wonge madhep ngalor. Gawe kacamata apa ora? Nah tenan, aku winginane wong iki kacamata apa ora lho kok kacamatane do cowopoti to. Bu. Tapi mosok kabeh wong wajib salat mboten panggahane sing dipenging sitok wong gendeng. Sampeyan iki lek gendeng dipenging salat, mula lek pengen gak salat dadi wong. Mula lek ning paguane wong dina Jumat kok ning sawah ora mulih ora Jumatan, berarti sing ning sawah kuwi wong. Bu, lek wong pagu duwe mantu kok mantune ora salat, berarti mantune wong. Iki sing dadi mantu ora salat batin cangkemmu ngomong apa kuwi. Mula sampeyan iki lek milih mantu tenan yu, sing pertama kok takokne aja mobile, aja montore, aja sawahe, salate. Nduk kowe jere demen karo wong Blitar nggih, piye salate? He, Bu, alumni pesantren, lurah pondok kuwi ya salat to. Oh ya wis, Ibu ya demen lek bakal bojomu salat. Tapi lek jelas ora salat ya aja ditampa lah. Sampeyan nek duwe mantu ora salat berarti mantumu wong. Iki ya dirungokne ra penak lho yu. Tapi manusa ki jan nek ora salat ki jan hina di hadapan Allah. Jan nek ora salat jan masyaallah ra enek bedane karo wong. Mula jenengan tak peseni Bu, salate dijaga. Rewang barang maghrib mulih becek barang aja usume wong salat to. Maghrib deng lho budal becek. Salat. Mulai soben wong pagu lek mantu maghrib dikai tulisan untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Biyo amplop piro sing muncul iki mau. Bu, sholat nggih. Sholat ya Nduk. Nggih. Nek anakmu takon, "Bu, ayah kok ora tau Jumatan?" Jawaban, "Ayahmu pancen wong tenan." Sholat tenan. Tenan Masya Allah. Bu, sholat nggih. Sholat. Wong wedoki paling penak alasan rewang ora mulih, ora salat to yu M. Nek wis muni ngono ki ora enek sing wani bantah. Kliti-kliti nang alih wong lanang kuwi. Lho tenan. Wong elek wong yo jenenge pendak dolan iki lho. Ning ndi mesti nggawa softtek. Iki jenenge wong kok setahun men terus iki jane. Ya Allah, enten lho pendak mertamu iki nggawa softtek. Wis pendak mertamu nggawa softtek, pendak tamu nggawa softtek. Loh.
Salat nggih. Wis sak terus nih. Dawuh Sayyidina Ali sapa wong nang sasi Ramadan gak poso sedina ae padahal awake waras, mongko gak poso sedina iki gak iso dijoli karo poso 1000 dina sing berturut-turut. Jenengan Pak ngapunten tanggal 1 Ramadan mboten poso, awake sehat, akhire gawetun saking getune dijoli karo poso 1000 dina. Niku dawuh Sayyidina Ali percuma. Tanggal 1 Ramadan pagah cacat ora poso. Jenengan kok iki mau gak jamaah maghrib, jenengan gawetun Pak, sampeyan joli jamaah maghrib 1000 dina percuma, sing mau pagah gak iso ketutup. Inilah bukti bahwa waktu itu mahal. Teng donya iki nikmat sing paling larang niku waktu, karena waktu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali lagi. Lah waktu sing 1447 Hijriah utawa 2020 Masehi, waktu yang sudah ribuan tahun niku Pak, jane lek diringkes niku namung 3 Pak Lurah. Mau saiki sesuk kesuwen balenine mau saiki engko. Waktu ki jane mek 3 kuwi lho. Mau saiki engko. Lah waktu 3 kuwi wong pagu karo Allah, mek digawe hak gunakne kapan? Saiki tok. Sapa sing wani jamin petuk waktu engko? Mboten enten. Wingi kula ngaji teng Tulungagung teng Unut, Pak. Panggih karo Pak Mudin. Pak Mudin tekoni keri cerita saking pundi Pak Mudin, enten warga yai nembe sedo. Isuk tasik sehat, awan tasik sehat, krasa gak penak diterne nang dokter. Teko ngene dokter iki tiba, lho kok ninggal. Sapa sing wani jamin petuk wektu engko? Urip ki mek saiki tok, engko ora para petuk. Urip ki mek saiki tok, engko ora kepara. Lho saestu, Pak. Kalau winginane Jumat sanese wingi Jumat kalau winginane. Niku dulur kula niku ajeng budal Jumatan siram. Ajeng siram maksud kula. Mundut anduk iki dipundhut iki plorot. Lah kok bablas to? Tiba dipetot teng rumah sakit sedo. Jam 11 lho ora iso Jumatan. Lho urip ki mek saiki tok, engko ora para petuk. Tahun kala winginane tangga kula niku panen gabah suwe hat Ramadan. Nyekeri gabah, mipe gabah, sore nglumpukne gabah. Maghrib buka, bakdo isya taraweh, jam 4 dalu pagi sahur. Jam 4 seprapat mari sahur pinarak nang kursi. Ngenteni musola andinge azan. Pinarak nang kursi jam 4 seprapat iki terus putrane kaya wong glegeken. Glegek tiba ditangekne lha kok inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jam 4 seprapat gak petuk subuh. Musola andinge azan, berazan pujian, nek pujian melung-melung. Lah nyapa mergo ngenteni wong niki? Mergo ning musola iki sing jamaah mek loro, imame karo wong iki tok. Akhirnya dibungai bro wonge ninggal. La ilaha illallah. Jam 4 seprapat gak petuk subuh. Sampeyan kudu ngimani lek urip ki mek saiki tok engko ora para petuk. Ini semua adalah ayat-ayat Allah memberikan pelajaran bahwa manusia ki jane urip mek saiki tok. Kula nate cerita pas ngaji ngene Bayi Khazin wonten rencang niku bidal teng Jogja takziah. Teko Jogja ki maghrib golek masjid jamaah maghrib. Mari jamaah maghrib teng jamaah ibu-ibu ki padha nangis. Ada seorang ibu niku suruh napa sujud mboten tangi, ditangekne niku lho inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Takbir lho gak petuk salam. Takbir lho gak petuk salam.
Allahu Akbar. Urung sampai salam cabut nyawani karo Allah. Imani urip ki mek saiki tok engko urung kepara apa. Wis. Dil nggih. Ning kene prayu enek to isuk cek sehat terus sore. Enten apa mboten? Prayu enek to wong kene iki metu ka omah gawe klambi, lediluk klambine sing nyepot kancane, enten apa mboten? Teko omah ki topian dhewe, lediluk ki topine sing nyepot kancane, enek apa ora? Budal iki lek kacamataan, lediluk iki lek kacamatane sing nyepot. Enek apa ora? Enek budal iki ngangge jam, lediluk jame sing nyepotne. Wis, urip ki jane mek saiki tok, engko ora kepara petuk. Krana urip ki mek saiki tok, engko ora kepara petuk, pesen kula siji. Wong pagu, urip ning donya ora usah nemen-nemen mikir engko. Mergo engko urung petuk, urung kepara petuk, urip ki sing penting saiki. Yo, ora usah mikir nemen-nemen engko, mergo engko urung kepara petuk, sing penting cara duwe bojo omong ngene ya. Kowe nandur pari ora usah nemen-nemen mikir engko panen apa ora wong cek engko. Sing penting saiki sawahe ana sing apik. Sampe nek ndi anak, Le, Nduk, ora usah mikir engko lulus apa ora wong cek engko. Sing penting saiki sregepo si. Wis. Wong Pagu niku, wong Blitar niku hidupnya lelah. Niku mergo nyapa senengane iki mikir engko. Lha wong mantu kurang 10 sasi kok pikir saiki iki lho. Akhire piye? Saiki iki lho wis mikir ning kene iki enek beras. Brambang, bawang, gula, minyak, terope sapa, dekore sapa. Sing beceke sing rewangsa undangane walimah pi akhire mlaku kabotan mikir ini deyek urung wayahe mikul kok pikul iki lho awake lara kabeh napa mboten wong mikule iki lho 10 wulan kas lho kok dipikul saiki to Muhammad ngene iki aku ora mikir engko kok sangoni apa ora mikir wong jek engko. Sing penting aku saiki lho aku mikir amplop mumet. Mula kula blas ora mikir mergo wis enek sing mikir. Ngene iki mikir engko digawani berkat apa ora tak pikir wong jek sing penting saiki wis grup selawat rasa mikir engko enek berkate apa ora. Wong jek engko lho sing penting saiki ayo selawat. Urip ki marak nih kesel iki mergo senengane mikir engko. Anake TK rung tamat wis dipikir saiki ya. Ya, sok nduk diseleh endi ya. TK rung tamat wis bingung arep nukokne lemah. Sok ning kene lho Dek nduk, sing pertama ning kene, mepet awake dhewe ning kene, terus sing ragil ben ngene iki. Ya Allah. Nggih napa nggih? Wong yasinane nampane cek saulan kas lho. Mben dina rapat karo sing lanang. So mben anu lho ya, jemuah ngarepe ngene yutun. Bar ngono ngene yujah. Bar ngono ngene yujem. Bar ngono terus gini dhewe lho ya. Wis rapat. Sing wedok muni digawekne apa ya ya halah soto. Soto. Ora doyan wong Pagu conto. Lah apa to, Dik? Apa sego tahu? Sego tahu lawuh kerupuk, tak banyu. Lah apa pecel? Ben dina ki rapat bahas saulan sing arep teko. Lho Pak Lukman kok roh wong bojoku ki ya ngono kuwi ya. Niki
Saulan urung wis omong teng kula digaekne apa njing ben. Lah apa soto? Wong mriki ra patek doyan karo soto. Lah apa sego tahu? Malah dietek-etek. Lah apa pecel? Pecel. Akhirnya tak putusne wis mulai saiki lek napa giliran yasinan sitok napa prasmanan. Kiai pecel. Lho lek wis prasmanan wis cep wis. Mergo ngapunten ning dinding wong wedok ya angel adenane. Wis dikai soto njaluk garingan. Tamu ki jerene mayit kok nek tak mayit tok ngenyang lho. Oh. Ora usah mikir engko sing penting. Lho krana sing engko ketata dhewe karo saiki iki lho. Angger parine saiki dobane apik engko ora ya panen to. Angger tebune dobane apik saiki, ya sing penting saiki. Uteke awake dhewe iki ben ora kebek. Kula kok pamer mboten Pak, kula ni ngaji sampai Oktober pendak dalu penuh. Sawit sawal nih lho, mboten nate prei kula ngaji kok pamer mboten. Lho aku lek mikir ngono iki mumet yo. Estu kula sesuk ngaji ning ndi iki ndak roh kok aku. Lah lek roh aku kan mumet ning malahan. Ndak roh. Orang tak pikir kok. Lah nggih. Belas gak mikir. Mumet. Ini wong pengajian bareng lek sing mulih lak mergo mikir engko to kuwi. Nah, kliti-kliti mulai mikir engko kuwi. Wis to sing penting saiki engko gek enek maling. Lah engko. Akhirnya mulih lek ngaji enggak. Oh. Ora usah nemen-nemen mikir engko sing penting ben enteng. Sesuk ketemu subuh nang musala jamaah. Mari jamaah subuh dipikir iki engko bari ngene iki sarapane ngangge apa, dijangakne apa, digorengne tempe. Wis ya wis kuwi sing diadepi lho sing dipikir. Ben enteng. Hoi. Aja mikir engko sing penting. Ngapa tuh Kanjeng Nabi ora tahu gerah? Kanjeng Nabi ini mboten nate gerah Bu. Kanjeng Nabi ini gerah arep sedo kuwi lho. Lah nyapa Kanjeng Nabi kok sehat? Mergo Kanjeng Nabi iki gak tahu mikir sesuk. Mboten sesuk ora dipikir. Sampe tinggal teng kitab-kitab. Kanjeng Nabi niku dereng nate duwe persiapan sing didhahar sesuk. Wis. Enteng Kanjeng Nabi niku. Mergo ora tahu mikir sesuk. Mula Kanjeng Nabi kira tindak saking pengajian apa kondur ke pengajian. Kanjeng Nabi lek kondur ke silaturahim niku teng kitab diceritakne gampange tembung sing dijujuk pawon. Kok ning pawon sego jangan iwak enek. Oh mboten sare, Pak. Sego jangan iwak dibeto medal ditawakne sahabat. Sapa sing rumah mikir sego iwak jangan iki lho. Lagi telas di Nabi mapan dahar. Sahabat matur, lho Nabi kok disedakone kabeh. Lah benjing pripun? Lah sesuk kok dipikir saiki. Ya lek sesuk aku urip, lek ora. Dah nih getunku aku. Mergo wong sing paling getun kibat lek duwe barang wayahe disedekahne, ora disedekahne kepancal mati. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqah. Wong sing paling getun nek wis mati ki wong sing duwe barang wayahe disedekahne gak disedekahne, akhirnya menangis meminta kepada Allah, ya Rabb, jenengan wangsulaken malih kula, jenengan uripi malih kula, fa sedekah kula pengin sedekah. Lah Kanjeng Nabi mboten purun wedi Kanjeng Nabi. Gek ning pawon enek sego iwak terus kepancal ninggal. Lah ndahne getunku. Bu. Mula Kanjeng Nabi ki rungokno, urung tahu selawase urip ngejangan ni urung tahu. Mergo sajon mesti mula tetengere wong wedok pelit, cetil, siji tukang ngenget. Lah jangane mboten dinget mambu ya aja kok nget awakno tanggamu. Wong blendrang terong dinget sampai seminggu. Sampai irung kaya aspal. Mosok yen lagi tangane tanggane yu arep blendrang ngerti lek seminggu ra kene. Bu. Tetengane wong wedok cetil siji tukang ngenget. Nomor loro duwe kulkas.
Kanjeng Nabi ki nyapuran di kulkas mergo Kanjeng Nabi ra tau mikir sesuk. Duwe kacang rong unting, sak unting dijangan, sak unting sedekahane sahabat bat arep kacang mer. Duwe timun loro siji terancam hitamane sahabat bat arep timun mer. Duwe kangkung rong unting, sak unting dioseng-oseng, sak unting tamane sahabat bat arep kangkung mer. Saiki ning pagu enten wong wedok war-war. Duwe kacang rong unting, sak unting dijangan, sak unting lebokne digawe iso timun ning kulkas seminggu nyetorke wong kademen. Mula besok enek alat elektronik sing mlebu neraka jenenge kul mergo marakne wong pagu cetil. Bu, nek pengen niru Kanjeng Nabi tulung bar pengajian kulkasmu dolen. Mergo marakne mikir lho Pak Lukman ora ndek kulkas kiai lek duwe kulkas ora pantes. Kula iki gak ndek kulkas sing duwe bojo kula, Pak. Berarti sing pelit bojo kula nggih. Lah sing numbase kan Pak Lukman ora tuku dhewe. Aku mek ngeterne. Tuh. Aja mikir sesuk sing penting. Wis tau jajal ora enteng. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh sapa wonge duwe winih kurma saiki tanduren senajan sesuk kiamat. Kula baleni sapa wonge duwe winih kurma saiki tanduren senajan sesuk kiamat. Kanjeng Nabi mengajarkan kepada kita para bapak wis ora usah temen-temen mikir sesuk, urip ki sing penting saiki kuwi lho. Sing rawuh mriki kok nduduk selawe juta ndang daftar kaji. Ora usah mikir sok budal apa ora wong, sok dipikir saiki lho. Sing diarani wong apik iki saiki apa sok? Sing diarani wong apik iki saiki apa sok? Saiki nduduk selawe juta daftar. Apa nutut wong antri 40 tahun. Lho, urip iki kon mikir saiki. Dene wis daftar kok ora nutut ditimbali Allah. Niku hukume wis padha karo kaji. Mati ning alam kubur takoni karo malaikat, "Yu, dalem omahmu ndi?" Dirine ndi watese paku. Biyen ning donya syahadat. Ning donya ya salat. Ning donya ya poso Ramadan, poso. Ning donya ya zakat fitrah, zakat. Ning donya ya wis kaji dereng. Lha kok dereng? Lah cek daftar dipateni ya. Lah terus piye ya jenengan takon sing mateni. Wis, urip ki mek saiki tok, engko engko para petuk. Mula urip ning donya siji, ora usah nemen mikir engko, sing penting nomor loro. Urip ki mek saiki tok, engko engko para petuk. Sing nomor loro apa? Aja maksiat. Lah nyapa kok aja maksiat? Lho urip ki mek saiki tok. Engko tibane pas maksiat terus mati. Mati dalam keadaan maksiat ki mati suul kha. Bocah-bocah nom sing rawuh mriki aja mabuk. Kathah to sing mabuk oplosan, pas enak-enake mabuk terus mati. Mabuk niku mati elek napa mati sae? Lho, lek sadar urip ki mek saiki tok, engko para petuk gak wani maksiat. Engko tibane pas glegeken langsung kik. Lagi enak-enak kik. Bu, aja rasan-rasan. Mergo urip ki mek saiki tok. Tibane pas rasan-rasan terus kik. Mulai bojomu takon sing ngaji sapa Bu mau Pak Lukman, apa judule? Loh, lek awake dhewe iki sadar lho kae mulih. Mboten. Oh, berarti mikir engko. Mergo nek ana urung madang. Berkate go milih sik mergo mikir wis bene ra apa-apa.
Tapi aja neh nek sing mulih nggih, iki nek sing mulih sitok ae, tak dongakne sing lanang wayu. Berarti nek sing mulih rondo. Wonge balik ora terus ngono lho. Mergo mikir sama nak mikir engko ya sing penting saiki aja maksiat. Khawatir pas maksiat kok terus mati. Lho saestu. Bu. Jenengan iki aja pisan-pisan ngapunten. Metu ka omah buka aurat aja. Aja. Khawatir engko pas buka aurat ning dalane nek apa-apa. Nutup aurat niku wajib napa sunah? Tak baleni. Nutup aurat iki wajib apa sunah? Lek enek wong metu ka omah aurate ditutup, kuwi berarti wong niku netepi kewajiban utawa nglakoni kewajiban. Enek wong nglakoni kewajiban salat terus ninggal, iki ninggal apik apa elek? Apik. Enek wong nglakoni kewajiban, contone salat terus ninggal apik napa ninggal elek? Wis. Lek enek wong nglakoni kewajiban nutup aurat terus ning dalan enek apa-apa terus kik, kira-kira mati api apa mati elek? Ae. Aja pisan-pisan metu ka omah buka aurat. Winginane tangga sebelah ngen kula iki namine desane Popoh. Niku enek kecelakaan mati tanpa identitas, Pak. Tanpa identitas. Ngapunten. Ngangge baju tidak menutup aurat. Lu kok mati kok dalam keadaan buka aurat? Ya lek mati buka aurat ya mati gak apik toh. Bu, auratnya ditutup nggih. Engko tibane metu buka aurat tibane terus kik. Mriki enek karnaval joget. Enek. Mboten enten. Wis beneran hebat Pak Lurah. Lho sakniki ngetren karnaval joget iki. Bolak-balik tak omongi aja melu karnaval joget. Mergo wong wedok iki joget ning dalan haram. Kuwatir engko pas joget terus ho ah ho e terus wikik api apa kik elek. Lu tenan Pak, sakniki geger. Aja wong wedok iki joget ning dalan kula iki cek sadurunge enek hukum sonhorek haram iki kula wis bolak-balik ngomong. Aja. Aku salut nek ning pagu mboten enten, salut wis tak akui hebat Pak Lurah. Lho nggih Pak Lurah, soalnya ngeten lho Pak Lurah, besok iki ning akhirat enek wong niku mlebu swarga. Mergo nyapa enek eri ning dalan iki disingkrihne. Mergo iki ganggu wong liwat. Dadi ning dalan enek eri, dinggirne, disingkrihne. Akhire wong liwat lancar. Kuwi karo Allah diapresiasi, Pak. Dilebokne swarga. Lah kula kuwatir sok ning akhirat enek wong mlebu neraka mergo melu karnaval ganggu wong liwat. Piye kuwi? Iso kuwi lurahe melu mlebu neraka. Piye? Miyak apa lelek dia? Ora milok tapi dia. Ora melok tapi ndel. Piye iki sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Wis Pak Lurah muga-muga panjang umur barokah. Yo. Auratnya ditutup. Lere nek ngrasani, engko kuwatir pas ngrasani. Lho winginane teng Blitar geger, Pak. Jenengan nek tindak teng Malang kok liwat Kanigoro terus bareng ngono Selopuro terus ke Samben niku jenengan arep metuki kecamatan namine Selorjo. Teng mriku niku wadah hotel. Padahal niku niku ana objek wisata. Oke, padahal karo kota Blitar ya adoh. Kula takok niki hotel apa to, Bro? Hotel Ya UU.
Tibane hotel gawe oh iya. Lah akhirnya kejadian ngapunten enek wong Malang, ya Allah naudzubillah, nggawa pasangan tidak sah, selingkuh, sing wedok duwe bojo, sing lanang ya di bojo, menjalin cinta di luar nikah, akhirnya mlebu hotel, klambine dicepot yuk, akhirnya terus zina, lagi makek langsung kik. Lek mati ngono kuwi kik apik apa kik? Lho manusa ki lek sadar urip mek saiki tok rawani, Pak. Rawani. Mula sampai bahasa Rasulullah ngamalo awakmu kaya-kaya awakmu sesuk. Jadi urusan ibadah, urusan meninggalkan maksiat ki sadar kaya-kaya sesuk mati. Tapi lek urusan donya kaya-kaya awakmu urip salah, ora sanemen-nemen wong urip salawase ora saiki ya sesuk. Dadi lek urusan donya awake dhewe iki malah urusan donya iki malah kongkon nyantai ae. Mergo nyapa awakmu kaya-kaya urip salawase. Ya nek ulama sing nafsiri ngono, enek sing nafsiri kon semangat nyambut gawe. Mergo urip iki salawase. Jare ulama, kualik lek munafsiri. Ora usah nemen-nemen wong urip salawase kok. Sawahe saiki rong gak mari macul ya engko, gak mari sesuk. Ora usah nemen-nemen, tapi lek ibadah kon nemen-nemen kaya sesuk mati. Jenengan iki lek metu ka omah, Bu. Jenengan kudu yakin lek suami panjenengan lila. Ojo sampai jenengan metu ka omah kok duwe konflik karo bojo. Ojo. Lho lek sampean metu ka omah terus konflik karo bojo, lha terus ning dalan kik dalam keadaan konflik karo bojo, niki lah ya mati elek to. Mula awake dhewe iki lek metu ka omah Pak harus yakin bahwa konflik itu selesai. Ojo pisan-pisan awake dhewe konflik karo bojo lunga. Ya Allah. Ojo, jadi awake dhewe iki lek konflik diselesaikan dulu baru keluar rumah. Lha wong wedok iki lek metu ka omah sing lanang gelo iki Allah melu gelo. Lah lek Allah gelo terus mati iki ya mati digelani Allah kok. Mula Islam mengajarkan ibu-ibu lek metu ka omah pamit. Niku wis pamit apa dereng? Ya, kula pengajian, heeh. Lho, sing lanang muni heeh lila. Allah ya lila. Ya, kula badhe tempeken, heeh. Ya, kula badhe teng Kediri, heeh. Pamit. Ngono, aja lek pamit mek mergo ninggal memean tok. Mosok ninggal memean pamit, ya, awas mendung. Aku arep ning Kediri lek sampe kudanan tak tunjuk ndasmu lho ya. Lah akhirnya ning dalan terus kik. Apa maneh nek wong pagu kok satru, kendel. Enek kene wong satru. Wong ora teko. Lho suwi-suwi tambah neh sing mulai loro, mau loro berarti papat. Oh pindah. Oh pindah alhamdulillah. Lek sing sir pipis sampean pipis bal balik neh. Mau diomongi kongkon pempesan ya ora ngandel. Lho enek uang kok satru terus mati. Mergo urip mek saiki tok. Kanjeng Nabi dawuh dindi enek wong loro satru sing sitok mati dhisik urung akor, maka keduanya tidak akan pernah ketemu di surga. Keduanya selalu ketemu di neraka. Kematian itu terus mengintai kula karo panjenengan para hadirin. Mula aja nglakoni maksiat, aja satru. Kuwatire pas satru ditimbali Allah. Lah tibane ngejak kancane. Walah. Ya Allah. Lah mau rono anggitku pindah tibane ngomongi kono ayo mulih. Ya Allah, ki berkate papat lho. Wes muga-muga selamat.
ngalor. Tak semantani mek noleh tok karo ngene kok. Wis, urip mek saiki tok engko kepara petuk aja maksi. Wis, hati-hati. Bu, ben awake dhewe husnul wis rasa mikir engko sing penting aja maksiat mergo urip nek saiki tok engko urung kepara apa. Sing nomor 3. Urip ki mek saiki tok emanen isen ana karo ibadah. Mergo urip mek saiki tok. Lah enek ibadah niku sing kena dideleh nang sembarang waktu. Ya kuwi jenenge zikir. Zikir iki ibadah sing mboten butuh waktu. Isuk oleh, awan oleh, sore oleh, bengi oleh, tengah wengi oleh, arep subuh oleh, bar subuh oleh. Zikir iki gak butuh panggenan. Ning panggung oleh, ning isor oleh, ning musala oleh, ning masjid oleh, ning emperan oleh, ning pasar oleh, ning sawah oleh, ning kantor oleh. Zikir ya gak butuh keadaan, batal ya oleh, suci ya, menstruasi oleh, mencret ya. Tapi di batin. Artinya apa? Ngeten lho Bu. Waktu niku niki umpama gelas, karo Allah wadi dikai waktu. Tek. Niki karo Allah kon ngiseni minimal zikir. Astagfirullah. Niki munggah teng Lauh Mahfud, isine detik itu adalah ibadah zikir. Tekoneh tek astagfirullah, tekoneh tek astagfirullah. Niku waktu sing diparingi Allah semua punya nilai kebaikan. Eman-eman. Ojo sampai diseni gelas, gelasnya mlaku awake dhewe gak ngiseni. Apa meneh diseni rasan-rasan, iki bebani awake dhewe sok ning akhirat. Mula minimal diisi zikir. Karena zikir itu ibadah sing gak butuh waktu. Karena mulih niku nyapa to timbang lamun. Pedahan motor niku lho. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Sampai koma. Petuk ketonggole yo nyapa. Yu aku dhisik, heeh. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Yu aku gak mampir, heeh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Yu bareng ora. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Di saat waktu senggang itu tulung diisi karo ibadah. Dene sir jagongan jagongono. Ojo terus anggak mergo zikir terus yo kowe nek petuk aku ora tau nyapa saiki yo ora tau nyapa aku zikir arepe sare kuwi timbang mikir BRI kuwi nyapa wayahe bayar ora ya kok dadak mikir kreditan mapan sare sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Dene sare bablas sedo iki lho sing diarani husnul eman-eman. Mula kiai biyen ya Allah nek jagongan lho kok iso karo zikir. Mbah Yai Makhrus Ali ni kondang Pak ahli zikir. Jadi jagongan itu biografi ini karo zikir. Saking pundi? Saking Magelang Yai, alhamdulillah. Sami sehat ya alhamdulillah ya sehat subhanallah subhanallah. Badhe teng pundi niki rombongane? Badhe dateng Lirboyo, mangke terus dateng Ampel. Subhanallah alhamdulillah. Kiai biyen niku ngoten. Mergo nyapa wektu kuwi larang. Iso ana karo zikir. Bu, zikir nggih. Lho nyopir mobil lho mulai Blitar kene iki lho timbang nglamun nyapa to. Ya omongan karo bojo ya omong-omongan ning di saat senggang sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Mergo awake dhewe iki ning perjalanan iki gak jelas. Iki engko enek der apa ora, enek kik apa ora, iki ra genah. Dene awake dhewe kik kok dalam keadaan berzikir iki lho sing diarani husnul zikir Bu. Sampe nate mireng ora enek wong goreng tempe jungkel krana duwe tensi. Goreng tempe iki tiba Pak, ninggal. Eman-eman mulo lek goreng tempe subhanallah subhanallah subhanallah, malik tempe subhanallah subhanallah.
tempe ini gosong alhamdulillah alhamdulillah. Eman mulai hari ini dikulinakne zikir arep maem maca bis bar maem alhamdulillah dikulinakne. Kadang ra kulino dibuka cocok entaki wat bar ya alhamdulillah malah wedes niki mboten jara agama mulang lek arep hubungan suami istri zikir maca bis aja dibukane wat bar ora alhamdulillah malah buaya diungke enak tenan. Sing wedok ditakoni enak enak sesuk neh ya oke sesuk neh ya insya dikulinakne. Numpak sepeda motor maca bismillah mudhun ka sepeda motor dikulinakne. Mergo yamutul mar'u ala ma'asya alaih wong mati ki nggawa kulina. Nembe teng Blitar enek cerita nyata ada seorang ibu tua jamaah maghrib omahe karo musola 50 meter urung teko omahe tiba ditangekne lah kok ngapunten stroke wis ndak iso apa-apa. Allah menunjukkan keajaibane menunjukkan kebenaran dawuh Rasule lek wong mati nggawa kulina mulai stroke sampai sedo astane tangane panggah ngeten Bu. Ini nyata direkam diduduhne kula niki lho ibu kula. Lah nyapa mergo si ibu itu ikut tarekah qadiriyah wa naqsabandiyah nalikane sehat nalikane sugeng mboten nate cepot tasbih Pak. Gak sadar stroke tangane iki gek ngeten ngene iki terus ngeten iki. La ilaha illallah bener dawuh Kanjeng Nabi lek wong mati nggawa kulina. Mula aja gumun nek ning Kediri karo Blitar nek wong mati tangane ngene. Lah nyapa ibumu mati kok tangane ngene? Lah uripe dolanan diluk update status sing mati ning ngene. Bar ngono nek sing ngentahi kula Pak Yai iso nek wong mati tangane ngene. Lah nyapa kulino nyekel mik cangkemmu ngono. Dikulinakne nggih kulina solek sepuh lek arep sedo ora ngel anak putu ki lek arep nuntun mergo wis kulina dikabari kematian innalillahi wa inna ilaihi kadang dikabari mati mati mulai listrik mati sak pagu lek ra kulina zikir ya bareng mbasa murup ibu wareng iya listrik mati innalillahi wa inna ilaihi rajiun listrik murup piar alhamdulillah dikulinakne aja gelem zikir lek enek lindu tok mbasa lek lindu sak desa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah lindune kalem kok zikire kalem la ilaha illallah lindune mandek lho kok mandek lho mari ngono dibawa yo tekone lindune la kuwi jenenge zikir cap lindu gelem zikir lek enek kalih nuwun sewu para kiai sing tukang imami teng masjid musala Al Akbar bar salat kan kulino zikir zikire biasanya maca tasbih subhanallah subhanallah ping 30 alhamdulillah alhamdulillah ping 30 Allahu akbar ping 30 sapa sing maca niku bar salat dosane di ngapura kali Allah senajan sak untuke segara. Lah kula suwun para kiai lek mau zikir diapiki pisan. Eman-eman wektune iki lho. Aja mek apik awale tok bar ilang. Subhanallah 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 subhanallah
Subhanallah, alhamdulillah, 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 dolah. Niki ning dindi kelaku. Nah aku cek entuk 11 kono wis pindah kok. Padahal sing diwaca dolah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ngono kita putih-putih Bang iki. Nuwun sewu, sing imami terampil pisan. Bu, jenengan iki lek jek entuk 12 aja pindah, tutuklah sampai 33. Senajan imame wis pindah, mergo wiritan ora kudu manut imam, jenengan pisah karo imam gak masalah. Beda karo salate, lek salate kudu manut. Entuk 12, subhanallah, subhanallah, cek entuk 12 imame pindah melu pindah. Alhamdulillah, iman. Terusno sampai 33 sing penting aja nesu. Menawa subhanallah, nyapa yo kene cek entuk 12 kono pindah. Bu, disempurnakne nggih. Ngapunten para kiai, sing sempurna aja mek dolah. Wong teng Blitar niku ya ibadah zikir fidak niku teng mriki wonten Pak nggih. Dadi wong sedo terus dizikiri fidak ngangge kul huwallahu ahad nika. Ping pinten Bu? 100.000 jenenge fidak kubra utawa atakoh kubra. Enten sing atakoh sughra ngangge la ilaha illallah ping 70.000 niku sae, tapi ngapunten balik neh eman-eman lek mau sing apik pisan. Aja genah awale tok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun samad lam yalid wa lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ngono ku lho takoni lho ya asal pinten yai 800 Pak. Mening ya aku ngono. Nek abot wis ngangge la ilaha illallah mawon ping 70.000. Sing penting lame didawakni. Jirine kuwi bacaan majais mufasil, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aja lame la illallah. Kok kono ki suarane diganti lokal lagi. La ilaha illallah. Nuwun sewu ngapunten para kiai, iman-iman nek tandang kadung dadi panutan. Bu. Mergo ning nggen kula ki ya ngono kuwi, imame kadang turu kok. Imame ki turu. Bismillahirrahmanirrahim. Ilang ngono ki lho. Engko buan tenan bismillahirrahmanirrahim. Ngono kuwi tulung lek teng mriki enten tulung nuwun sewu diganti ae. Golekno sing enom sing betah melek. Jen Mas. Eman-eman mesakne sing anu niku lho, mesakne sing duwe hajat lho ngene wae nggih. Gek direwangi ngapunten, direwangi bahasane wong kene ngenek-ngenek kok. Lek tandang yo sing apik engko ora itku minan nar ora iso nebusi. Cara duit-duit palsu apa nek nebusi ndak keneh. Duh tenan kula ki dikon imami wis jenengan njaluk kulhu napa la ilaha illallah nderek Pak Lukman wis la ilaha illallah ae. Mergo ning kitab-kitab iki critane sing berhasil niku malah ngangge la ilaha illallah. Undangane pira? 70 Pak Lukman ya wis sak dodokan 500 berarti untuk 35.000. Sesuk neh 500 35.000 tembus 70.000 rong dina. Bar kuwi tahlil biasa. Oh nggih Pak Lukman, malah selesai. Ngangge atakoh sughra. Wis ayo manut aku lami dawakne la ilaha illallah, la ilaha illallah. Piringe pira mau? Piringe 8 dosa. Kan ngitung piring to yo ngono kuwi. Tibane basa 8 dosa tibane enek sing dobel. Zikir Bu nggih. Eman-eman wektune. Ayo wektu nganggur digawe mengke kondur zikir Bu.
Aja muni kik zikir. Engko mlaku kik zikir. Wes, kalau kita bicara tahun baru berarti kita bicara waktu. Lek awake dhewe ngomong nih waktu, ternyata waktu ki mek telu mau saiki engko. Lah urip ki mek saiki tok engko rong kepara. Petuk. Lah sing mau gak bakal balik. Wis sing 1446 ora usah disusahne, mergo sing mau gak bakal balik, sing penting saiki. Pak Lukman, kula niki biyen ora tau nutup aurat, halah bene. Wong biyen lho sing penting. Kula ki biyen ora tau salat, halah bene. Wong biyen lho sing penting. Lek mbiyen ra tau salat saiki sregep salat tapi napa elek. Lek mbiyen tukang buka aurat saiki nutup aurat tapi apa elek. Sing diarani wong apik ki saiki paling nakal-nakale wong wedok mriki niku kula. Kula niki mbiyen selingkuh karo kae halah bene. Wong biyen lho sing penting. Wong lanang pagu paling nakal kula. Kula senengane ngondol alah bene. Wong biyen lho sing penting. Kan Allah niku ndak pernah bicara masa lalu, sing didelok Allah niku sakniki. Wonten kitab namine Usfuriyah diceritakne enten bajingan tengik niku mati. Lah nyapa kok bajingan tengik? Mergo saking suwine lek bajing sampai niku wong ahli maksiat mati, akhirnya karo Pak Lurah diumumne pengumuman bajingan tengik mudhar. Ayo jenazah diguwake nang Peceren. Akhirnya diguwak nang Peceren. Roh ngoten niku Allah mboten lila. Allah langsung nimbali malaikat Jibril dalam Gusti rene. Enten apa Gusti mara ngene Isa, Nabi Isa. Omong ana nang desa kene, RT kene, RW kene nek jenazah gak diopeni karo masyarakate. Omong ana Isa huwa waliyun min auliyai, kuwi no waliku. Akhirnya malaikat Jibril, Nabi Isa jenengan didhawuhi Allah ken mara teng desa mriki, RT mriki, RW mriki karo masyarakat mboten diopeni niku waline Allah. Karo masyarakat diguwak ning Peceren niku waline Allah. Akhirnya digoleki panggih, didusi, dikafani, dikubur, didusi, dikafani, disolati, dikubur. Mari ngubur di demo kali masyarakat niku. Nabi Isa pripun jenengan wong mriki mboten doyan. Niku uripe mek maksiat. Niku ahlul ma'asi niku bajingan tengik. Nabi Isa dawuh, aku diperintah malaikat Jibril, lek kuwi waline Allah. Kok waget aku. Anggit kowe nek kindu. Waget ya. Wangsul. Kon iki mulai aku ceritainmu. Bajingan. Aku didhawuhi Allah lek kuwi waline Allah. Masyarakat niku lah rentu. Kula niki tetanggane. Kula mboten nyifati. Kula mboten roh sapa dhek. Ya sik tak matur nang Allah. Wong Allah dawuh kuwi jadi kekasihe kok. Aku tak munajat sik. Akhirnya Nabi samatur, Gusti, tibane sing kula openi niku wau bajingan tengik to. Tibane ahlu maksiat. Allah dawuh asale wong kuwi pancen bajingan. Isa mati kurang 5 menit manfaatne wektu. Krasa lek arep mati dhek ndonga nang aku ya Rob. Kula niku elek-eleke wong Blitar, kula niku elek-eleke wong Kediri. Urip kula niki namung maksiat. Gusti niki raose kula badhe panjenengan timbali. Ya Rob, saderenge jenengan timbali, jenengan ngapura sedaya dosa kula ya Rob. Menawi panjenengan mboten purun ngapura kula berarti jenengan padha karo tangga kula. Padahal jenengan mboten sami kalih tangga kula. Panjenengan Ghafurur Rahim. Begitu minta maaf pada Allah, langsung karo Allah di ngapura, nyawane dicabut karo Allah. Akhirnya sedo dalam keadaan husnul khotimah. Artinya apa? Allah itu tidak pernah bicara masa lalu. Sing didelok Allah niku
Sing didelok Allah niku jenengan ate mireng Pak, enek kiai cerita teng kitab nggih diceritakne enek wong mateni wong 100 mlebu swarga Pak. Wis to saelek-elek wong pagurung enek sing tau mateni wong 100, mateni wong 99. Akhire sowan ngene kiai, yai kula pun mateni wong 99, cara kula tobat napa di ngapura. Lha kok kiai ini jawab ora, dosamu kakean. Jenenge wong tukang mateni wong njaluk solusi dikai jawaban tidak memuaskan. Akhire wangsul njukuk celurit Pak, diparani tebas pisan celeng genep mateni wong 100. Akhire sowan gini Pak Lukman, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula pun mateni wong 100, cara kula tobat napa di ngapura karo Allah. Sik aku urung iso jawab, kowe mau rene nggo gula apa ora? Akhirnya soal ini kiai kula nipun mateni wong 100, cara tobat di ngapura napa mboten? Subhanallah, kiai niku jawab dengan bijak, Kang Mas, dosamu karo pengapurane Allah gak sebanding. Dosamu ngebeki segara, pengapurane Allah jauh lebih luas daripada air di lautan. Kowe kok pokok tenanan jaluk ngapurane Allah di ngapura dosamu. Pripun yai carane? Metu kok desa kene. Oleh panggah nang kene ruwet. Teng pundi ya lek tobat budal cara penake nang Mekah. Akhire budal cek teko tengah dalan sedo. Malaikat loro royokan Pak. Malaikat azab arep nggo nang neraka, malaikat rahmat arep nggo nang swarga. Malaikat royo ki batek-batekan roe tiyang niki. Jere malaikat sing arep nggo nang neraka, "He, iki rung tobat." Jere malaikat rahmat, "Tapi kan wis niat tobat." Tapi kan rong tobat, tapi kan wis niat tobat. Niat tobat iki apik napa elek, Bu? Niat tobat iki apik apa elek? Apik. Akhirnya Allah dawuhkan enek malaikat loro tukaran atasono. Akhirnya diatasi. Sing dimenangne sinten Pak? Sing dimenani malaikat rahmat. Wong iki urung tobat tapi wis niat tobat. Akhirnya karo Allah di ngapura dosane. Artinya apa? Allah tidak pernah melihat masa lalu kula karo panjenengan. Sing didelok Allah hari ini. Song-song 1447 dengan apa? Merubah perbuatan kula karo panjenengan. Kanjeng Nabi dawuh atbi sayyi'atal hasanah tamkhuha. He wong pagu barangmu sing elek-elek kae susulen karo barang sing apik, mongko barang sing elek bakal di ngapura karo Allah. 1446 banyak catatan hitam, banyak catatan merah kula karo panjenengan biar masa depan kita masih putih. Song-song 1447 dengan perubahan. Bu, gak usah ngomong nih sing wingi nggih, sing penting winginane karo sing lanang gak basa bene. Sing penting mulai sesuk. Dik, dalem Mas. Kopi Dik nggih siap Mas. Nek nyeluk Mas maune kek. Bu, wis itulah waktu Pak. Wis urip ora usah nemen-nemen mikir engko, sing penting ora usah nyusah nih sing winginane, sing penting wis insyaallah awake dhewe akan menjadi manusia yang baik. Yang kedua, nyapa tuh jam-jamku dhewe kok. Lek awake dhewe ngomong ning mung haram, cepet-cepetan. Kula nilai ngaji enek sing koyo layangan pedhot wis ora penak. Enek sing wis ngene ya. Enak sing miring ini karo kacane jogrok dibalik dah. Dadi lu miring ngene dah, jogrok dibalik dah. Aku mesane karo Pak Imam wis denger-denger kowes gitu ya. Lek awake dhewe ngomong ning Muharram, yang kedua berarti bicara Asyura tanggal 10 Muharram. Pun kliwat nggih Bu nggih. Tanggal 10 Muharram wis kliwat nggih. Itu hari istimewa karena banyak peristiwa besar terjadi pada Asyura. Allah ndamel langit bumi Asyura, Allah ndamel gunung Asyura, Allah ndamel swarga nang hari Asyura, Allah nanggahi Nabi Adam hari Asyura, Allah nglebokne Nabi Adam teng swarga hari Asyura, Allah nampa tobatin Nabi Adam ya hari Asyura. Hari istimewa Pak. Kula kadang mikir Pak Lurah, tibane Allah ki lek arep gawe apa-apa ya golek dina to. Lah arep gawe langit karo bumi ya golek dina Asyura iki.
Mula lek wong pagu arep mantu gawe golek dina barang tak pikir ya ora kleru pancen Allah ya golek dina. Wong Allah iki golekne dina kangge poso sunah iki digolekne Senin karo Kamis kok. Nek enek wong muni kabeh dina padha. Ya wis lek ngono poso sunah gedanono Rebo karo Setu ae. Kadang wong Wahabi kan ngono kuwi to senengane. Golek dina, semua hari itu baik. Lah wong Allah yang milih hari Asyura. Wong ibadah wajib dipilihne Jumat. Piye lek diganti Setu? Dadi lek wong pagu mantu golek dina iki kadang ya pancen Allah dhewe ya golek dina, Pak. Ngono lho. Lah teng hari Asyura niku satu kita disunahkan puasa. Wingi mboten poso nggih. Lah lak titik to sing muni. Wingi mboten poso nggih, Blok Kidul. Poso. Poso Asyura niku tingkatane sing paling dhuwur. Asyura iki tanggal 10 Syura niku lho Bu nggih. Sing apik niku tanggal 9, 10, 11. Telung dina. Nomor loro, lek gak 9, 10, 11, nomor loro, 9, 10. Lek 9, 10 gak iso, sing nomor 3, 10, 11. Lek 10, 11 gak iso, wis tok ndil 10 tok. Lek ora iso, ya wis ora usah poso. Pancen ora iso. Poso niku yukaffiru salatal madiyah, bisa menghapus dosa kula karo panjenengan 1 tahun yang sudah berlalu. Lek saged dipasani iman-iman. Dene jenengan ra iso poso, selalu kula peseni, jenengan nek ra iso poso, Bu, sampeyan bukan ana sing poso. Mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa wong mbukani wong poso, ganjarane padha karo sing poso. Yo alah poso Asyura kok yo ora iso pas men. Alah jangan dok sore terne tanggane. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya Allah yu aku kaya pas uzur ra iso poso Asyura. Ki yu sampean gawe buka jangan dok. Aku ben oleh ganjarane poso. Tanggane langsung muni alhamdulillah, matur nuwun, tapi luput kuae aku ya ora poso. Ya Allah sampean ya ora poso to ya ora. Lah iki lha aku masak jangan iwaki lho. Lah terus piye iki? Ayo ditene nang ketua muslimat pagu. Ketua muslimate sapa jenenge? Buti. Ayo ngene Buti mendah lek ketua muslimat ra poso. Akhire wong loro budal. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Yo, kok padha nggawa rantang enek apa? Anu Bu, milik kalih ganjarane poso Asyura, jenengan damel buka. Mindah to ketua muslimat mboten poso. Ya Allah kok padha beneh ki rong rantang lho. Tapi ngene lho yu, luputku wae. Aku ki mau ya ora. Lah terus piye niki Buti? Iki laku jangan lele iki lho. Lah terus piye? Ayo sowan ngene Pak Lurah. Aku mau kok kepanggih Pak Lurah melampahi kok melembung. Akhirnya wong telu budal ngene Pak Lurah. Pak Lurah kon jero ketok lho. Kok enek wong wedok telu nggawa rantang langsung metu Pak Lurah. Nyapor ini, aku ya ora. Alah embuh. Poso nggih. Sok mben lek karo Allah diparingi panjang umur poso nggih. Insyaallah. Nomor loro bicara Asyura. Bicara Asyura yang pertama bicara puasa, yang kedua bicara Asyura niku bicara belanjani wong wedok, Pak. Niki penting. Dieling-eling. Kanjeng Nabi dawuh dinten nek wong lanang gelem blonjo sing wedok pundul sangka biasane nang tanggal 10 Asyura mongko rezekine setahun bakal deres. Wis, dieling-eling sok tanggal 10 Muharram mak cah-cah tukokno gelang. Loh, niki tenanan. Lek gelem nukokne gelang krana jenengan mulyane Asyura. Ulama-ulama biyen praktek, enek sing praktek 50 tahun, enek sing praktek 60 tahun, sampai sedo pendak tanggal 10 Muharram iki sing wedok dimulyakne, Pak.
tukokne gelang, tukokne kalung. Lho tenan, aku ora pamer yo ajek aku. Winginane tak tukokne ali-ali. Ali-ali. Mula rezekiku yo deres, tak eling-eling niku. Ali-ali. Karo klambi. Ali-ali. Lho awake dhewe iki tenan lho, Pak, gak pantes lho awake dhewe iki pelit karo wong wedok iki. Nggih napa nggih, Bu?